dong wong ayu pepucane ngati suaramu makin ampek lo mas, makin sae jamu mesti jamu ndok bebek ora ndok ayam ndok ayam ndok ayam nek ndok bebek beda kasih ati beda ya ndok ayam lah kok sing kene sing anu malah kono sing dongan kono malah plerak iya kono plerak-plerok wong sing jamu aku kok sing plerak-plerok kono kaya ngene wong nandang asmara bedane ndok bebek karo ndok ayam ki bedane suaramu rada ngene yo iya, mas beda karo iki lho bar jamu bar jamu aku bar jamu ning jamune ora jamu ora ndok bebek ning ndok ayam beda to nek ndok ayam kuwi nek nggo nyanyi apik undrap-undrup ngono ya mas iya ah ora kaya bos kade nek bos kade jamune ndok bebek beda ndok bebek beda ndok bebek ora klindu mas Hengki melungguyu, Hengki melungguyu. Lah yo wong wong lagu nyidam sari kok teko jamu barang iki lho. Aduh, tekan ngendi nganti lali aku. Wis kalah kulino. Tingtingane Mas, pengono langsung rada kayak tingtingan. Ora Mas, ora Mas, ora ora. Ora aku balamu Mas. Aku sing bucing jamu ki aku Mas, sing jamu aku. Ya ngono sing nesu yo Mas. Wong sing ditekoki sing ditekoki Eva ki aku kok yo. Kono sing tersungging sing krasa kono diamuk gara-gara ndok iya gara-gara ndok pitik kuwi gara-gara ndok pitik wis ngono anake njaluk lah iya ayo tambah kenceng lah anake lah iya heeh banter apa temung aku dewe do dewa jawa tokong welas sono mring awak mami besok kapan jamu meneh? Aku manut. Besok kapan kesempatan jejer lan wong ngayu umpama nira nakodo kowe aja maring guyu wae to fafa ora lho mas tanpa prau sasat daran den papetri kok mandangi aku jare barjamu mandangi aku ngono lho nyidam sari as moro nah sing jamu aku saiki turus ke kowe sing goyang awakmu ngoten ayo dadi main balan iring-iringan yo mas ayo wis tenang bae kowe sing ning dhuwur aku tak ning iso. Tak ewangi, tak ewangi. Tenang wae tak ewangi. Hengki minggir.
ibu bintang tamu, Mas. Iki kedatangan kok, ibu bintang tamu iki lho. Iya. Mulane aku mudun. Aku wedi karo bandule kuwi. Edan. Iki nyambi. Iki janjane iki arepe nyanyi apa arepe merdukun? Nyambi. Oh, nyambi. Heeh. Iki rek-rek iki promosi ngono lho. Promosi. Promosi. Oh, promosi tak kira nek promosi. Semuanya. Jadi samping sebelah kanan nggo kono. Samping sebelah kiri nggo kono. Lah nek ngarep spesial kanggo cerah foto. Oh ngono. Biasane ngisor ngene ngene lho. Kowe iki aja marahi jamu neh, ndak malah aku jamu terus malah. Wis. Engko mulih aku njaluk resepe ya, Mas. Yo. Tenang wae. Gen sorane koyo jenengan kuwi. Endok bebek apa endok? Endok ayam. Endok pitik. Endok ayam. Oh,
Eva. Idam Sari dalem. Kita orang geding saking keluargi besan sugeng angrabe dedaran ikan sampun sumatjo sinambi ang laras campur sari TKT dewe yang apa ayi tak eleng
bisa nyanding lintang panjerino. Kutha iki biyen aku ngeterke sliramu nalikane isih bebarengan saben liwat aku mung tansah kelingan saiki kiramu ana desa ku krontor-rontor nandang loro asmara aji reti retres no ing kono kasiksa kangen marang kang sira mung fotomu kang dadi peliporku yen tak sawang saya suwe tambah ayu tak tamatke sliramu guyang guyu ngawe-awe saja nyeluki aku. Bersamamu dengarlah, dengarlah oh sayangku, ku nyanyikan lagu hanya untukmu. Walau kini kau jauh di sana, aku di kota engkau desa. Biarlah jarak memisah kita, tapi aku karena tetap setia. Satu tembang hasil karya cipta dari Mr. Landak KD, Ciret Tresno. Foto
mu kang dadi peliporku yen tak sawang saya suwe tambah ayu tak tamatke sliramu guyang guyu ngawe awe sajake nyelu
Sing tengah kaya bar nyusoni, sing lor dhewe ra ngerti artinya apa. Thank you.
cokor ansa manane kapeng pindo sholat wengi lakonono kapeng telu wong kang soleh kumpulono kapeng papat metengi roeng kang luwe kapeng limo sikir wengi engkang suwe salah sawijine sapa bisa anglakoni insa Allah Gusti Allah ngijabahi. Jemaahnya di bawah sini yang orang muda. Iya, sing orang muda kok ana tuntunane ning iki. Caping gunung. Hey. Caping gunung. Kuwi caping gunung weton ngendi kuwi? Weton Madura. Cerah production. Nah. Sampun ditinting. Nah, nah ya caping gunung kok weton Madura. Saben kenang keluarkan pentol yen memajang mah mah au kata tiang tiang gendero kembang wae watot limo. Ya lek gur mek 50 mumpun anta maulana yomil kafirin. Wah, belok jar sapa to,
sampai lak pun marah satu dan enggak marah. Lor. Pacitan. Ya. Hoi. Ojo. Sarwi. Cekak-cekak mari ki ayo. Kurang ake wong kurang mawur ngono kae. Asik aku mau durung ngene soalé. Nah, wes saiki kenek wae. Mambu, mambu bengok. Bengok. Panas. Panas udan eling-eling kakak tuan sadaya kalkil kana. Le. Panas udan, udan panas saling aling. Ah, ping caping, masa ngono, Eli emen. Ping caping caping, gendeng caping, gunung. Siji mas, lah kene we mak betunduk ya, rara mbak leng ini. Teng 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 tak tung tung, jelek jelek. Ya, mudun ya bapak? Mudun, yo. Lah kene ane buat temen, tenang. Ada beten orang aku, ayo. Hei. Ayo. Ora apa ya, ora ana.
ceritanya arke model sih. Foto. Udah ibu, saksikanlah bu, orang gila. Wes. Natian waton sarto. Suara suling komandang suarane. Ngetan balik kulon apa setia. Sagonge waro lenggah. Jepung cerah. Production. Bersama TKTG. Oh,
Paemo. Mesti njawi nggih. Nggih. Madura ndher, Mak. Bu tretan TV. Mun tretan TV majur biasa. Mak padha kula camplong. Be tak pelak mun te pri ari mlolo kok. Sokor pisongnya iki madhepe mrono pepujaning ati kaya kere kaya kere kaya ngene kaya ngene wong nandang asmara apa to awakku dhewe duh dewa Jawa Tegung welas welas so besok kapan katekan jejer lan wong hayu umpama nira nakoda tanpa prau sasateren datan bisa den pepetri nyidam sari as mo ro upama sliramu sekar melati Terima kasih.
Bye.
mareming atiku. Aduh tunungi bapakku, ayai gua di Bandung, jenbe serampung sial bodoh, nusobong. Matur sembah nuwun Bapak Imam menika sampun paring suka parisuka.